sasongko banyak sinartan pangesti kasuryan Kalingga Candra ingkang werdini mamardi hayuning bawana sarana hamedal luhuring budaya halinggih lumiding kagunan kina senepat ringgit purwa ugi senepat wayang lebet dadya piwulang ringgit pura senanggit dadya tulodo palihan sing nekanang mandaka bener imbaning Arcapada basan Anindita lamun Sindurasa Wahyuwana yen to sinawang kanthi socaning pramana kelir pinentang gantaning tawang nirada lan awang-awang gedebok kaesti minangka bumi blencong kang nelahi pesepon sorot ing Arca Candra kelawan Sudama wayang dadya titah ingkang maha kawasa kayom dinulu lambanging taru anasir tuwin sasmita gantining mangsa gedhog lawan pepraket ing jantung gending lawan tembang dadya pangrasa lambanging swasana bungah lawan susah isining kotak kandhutan kang durung binabar dene ki dalang kang ana ngamurba nah ento ingkang kawuryan nenggih bindukaning cariyos pirangan Parawa ingkang kabiji saking Serat Mahabharata tuhu menika gumelaring Praja Ngastina inggih Gajahaya ya ing Liman Benawi inggih senepat ing Kuru Janggala mila hawasta Praja Ngastina mengko werdi Purwani kang yasa negari jejuluk Prabu Hastimurti ya Sang Prabu Nahusa Gajahaya Liman Benawi karana Sinung Pratimarga ingkang kaesta dwimangga minangka prasasti ing ngandhap ditulis aksara murda mengko surasa santi pangesti tuwin wali Kuru Janggala dadi pemut kedhatoning bangsa Kuru nagari Ngastina dumadi saking nusul Banjaran yen Candra persasat Pratisara Rukmi harga kang hangakasa kinepung Wanadri belah sungapaning Toya Benawi
Ginaris taruh kang tuwuh ing Karangkitri pantes nebat Wara Sundari ingkang werdini bumi pinilih Wonantara tekeng Jaladri hanggo rineksa dadi pasaban pangupa-buga para kadang hampung tani teken tabari tekan itepun hangge nyumulah siti temah tekan kang KSD lumbung silayur tansah cimanggi dadi harja wong sanegari cekap ing ngayun turah ing wuri minantapa samya sawiga midra samudra misaya mina katingal wus gendong jala giya nempuh kang baita yayah mas kentar lampahing punang pawuh para harjaning para sekjenawang para wadyarini samya rumagang kehing jejabang wuh walagang ora turida wusnya kang boncang sumire kang penandang wahya diatmika temah sinandang para taruna manunggal sedya puruhita marang Sang Dwija ketingal gelar ing Pantiwiyata temah dadya janu ingkang sujana bali usada waradin tumeka ing desa Winanggun dadya sarana nusadani panandhang raga marga-marga pinaparwarata bali wis parinengga gapura linis banon pinulas warni sindura para kuning warga samya santosa sarasiang wis dadi pangkulinan tanana gendhak sikara bebrayan saeka praya luhuring asma minangka japa muhung hanggayuh aruming bangsa pantes ing Ngastina wis lebat ngancik jaman Swarnadwipa wenang kita capna sangkata kang ngasta pangwasaning agung Hari Ngastina jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Sang Jaka Pitana ya Prabu Jayapitana Kurupati Sri Gendari Suta Tristarastara Siwi Prabu Gandharya Tripamangsah inggih jejuluk Prabu Kurawendra jejuluk Prabu Duryudana Karana Narendra Sumba wenang ngrasuk mangkono kaprajuritan Suyudana nenggih seyudan para kawula lapet agung paring sang nata panyayah lampahing toya namada Jaka Pitana dadya penget maksud Jaka wis jumeneng nata Jaya Pitana hawit rasa ing pamuja Kurupati musikaning bangsa Kuru Gendari Suta atmajaning Sang Dewi Gendari Drestarastra Siwi yuganing Sang Drestarata Gandharya turasing Ratu Gandhara Tripamangsah nalika lair Sang Prabu Dampit III Kurawendra nenggih naratoni kadang 100 nyata Prabu Duryudana Narendra ingkang Sumbaga Wirutama dasar Mahambektan Wita Darmahita Sarahita Samahita turut meksin tinambaran paugeran Caturwara kang sinebat Sapa Beda Danadendra wau kaya mengkono nuju Hari Respati hayargi mangsa paguna sang katemya siniwaka lenggahing Padmasana asesane permadani pitulas kang Sekar Tanjung sinebaran Hurap Sari Ginandewi Balisat Kasturi Kongres gandaning sang katon tumekeng parikitan miyos ing sang nata kayat para embang cedhi biyada manggu ketanggung ingkang samya ngambil lupaca Prabon kang harupi banyak dalang sawunggaling hardawalika bebek mas dimanggue ingkang sarwarama sinawang kadisanes titah manungsa sang nata sasar Bathara Bayungi Jawantah kahayam Sang Hyang Parahapsari Hambir-hambir labar kang samya semiwa wiwit saking paningrat dumugi Kari Brajanala kebegan wadya kang gantung siba ing bacira ngayun kumalebet kang rontek lan dwaja kanten ngendani Candrawinda Jalagda katempuh maruta ora moka swasana recideng permanen tanggana swara kang nyabawa
Omong kabiarsa dawaing dosa kahiring Gusali kang lagi makarti. Pating calangkrang pating calangkring ganti lir semanten Mandyaraga. Sumawur hojeng kukila prangenang nata ingkang den piyara didal kinasih nama Kiai Kadir. Temah Amawai dhateng asring pananggilan. Wis katingal ngabiyan telah menika tawangani. Pujangga Praja wingking saking Petapan Sokalima keparang Sang Resi Drona. Ya Sang Kumbayana ya Sang Baradwaja Putra. Ing mangke datang kantun inggih Waraka Negari mija saking Plasa Jenar. Kekasih Raden Patiharya Sangkuni ya Patiharya Suman. Ya Sang Tri Gantal Padi ora Hadyan Swela Putra. Kabering muntak nenggih menika kadang napa Kasih Radyan Kartowarma saking Tirta Tinalang. Nadyan sawas-sawas lenggahing Sang Prabu ing miyosini waka. Parandene dereng kowe kang dadi sabaning Sang Prabu Kurupati. Teka mangkono aturing Sang Patih Harya Sengkuni pecah marang sepiring swasana.
sedenon ing pasewakan busana maneka warna sebab puspiteng udyana menyuwang panjerahing sarwa rukma renggeng maneh mawa retna Prabanyo sumiran kenyaring tejo liweran ler kilat sisiring paket wimbuh gegondong mringing katyuping maruta manda saparan mangambar gongas Situng jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa kapraban dening Sang Narapa Kang Mahamud Martutama sasat manengen Jawata manggon-manggon kahon lengan sesu muping netya
sing narendra kunjo samining tumita berbudi mandana ras yo mawantu-wantu punapatih nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula cumantaka wani matur ing ngarsa Padukendra labet menapa wiwit kula ngabiyantara ngantos sakmenika sinuwun dereng kepareng-paring dawuh menggah menapa ingkang dados wigatos sing pasewakan kapara kula tingali Padukendra kados nembe nandhang prihatos menapa ingkang dipun penggalih sinuwun kepareng cumadong dawuh mugi paduka dhateng sadaning para winasis ingkang suraosipun Narendra Siliwaka menika mugi saged damel tentrem sampun ngantos damel tintrim hawit menawi Sang Prabu dangu boten kepareng-paring dawuh kula kinten saged damel goreh prangipun sami abiyantara Kangjeng Sinuwun hanjrah ingkang puspita arum kasliring samirana mre maweh raras ronaning driya Paman Pati Harya Sangguni manira mundhut pangapura dene sawetara ingsun durung paring dawuh marang sira Paman Pati pancen kapara nyata dina iki ing sulagi nawung bendu Paman menggalih perkawis menapa Kangjeng Sinuwun kang ingsun penggalih amung kejaba nawala saka Yayi Puntadewa ingkang surasaning wagita ingsun kasuwun prapting Praja Ngamarta ingkang wigati kinten nekseni Hole Pendhawa bakal nganakake tasyakuran agung kanthi hangaturipun Narendra cacah 100 negara lajeng kados pundi kepareng paduka ingkang sinuwun menapa inggih badhe ngersakaken tindak dhateng Ngamarta sinuwun Paman Pati manira mundhut anemuning Paman Pati mungguh priye prayoganing laku Paman duh sinuwun mawantu-wantu penyuwun kula sinuwun sampun ngantos tindak dhateng negari Ngamarta
apa dasare dene paman menggak supaya Maniloha ora tindak marang Praja Ngamarta. Nun inggih wonten kalih perkawis dasaripun Sendhun ingkang sepisan mawi dasar jangkaning jagat ingkang sebat Bratayuda Jaya binangun. Bratayuda menika ingkang gadah damel jagat ingkang badhe ngayahi Bratayuda nun inggih Pandhawa kaliyan Kurawa. Nitik saking menika sampun kenging kangge paugeran bilih Pandhawa menika mengsaing Kurawa. Lajeng menapa paedahipun paduka tindak dhateng Ngamarta Sendhun. Menawi Sendhun tindak dhateng negari Ngamarta dipun kinten paduka ajrih tuwin sampun teluk kaliyan Pandhawa. Dene dasaripun mongko kalih kula wastani Pandhawa menika gajah ngedak arapah palang mangan tandur. Kepriye karepe tembung iku mau paman Sendhuni? Nun inggih Ngamarta sampun kaloka papaning tata krami, Pandhawa sampun kaloka kedununging kasusilan. Namung nyatanipun boten dipun tindakaken dening Pandhawa. Kabukten sepinten tebihipun saking Ngamarta dhateng negari Ngastina. Namung sabat menapa Puntadewa ngaturi kadang sepuh ingkang sampun paring kamukten kok boten sowan piyambak. Namung nawala ingkang dipun aturaken menika sampun cetha bilih Padukendra dipun remehaken kaliyan Pandhawa Sendhun. Ingkang menika kula suwun kahanggepa bilih boten wonten sedahan saking Ngamarta kemawon. Kapara monggo Paduka Sendhun kula dherekaken budidaya murid purunging sedya Puntadewa kala wau Kanjeng Sendhun. Oh, lole malah kentos kimbal manyor-manyor. Adipati, ana apa wani gondel? Tak suwun Siadi mbok aja sok golek-golek keluputane liyan tadi. Aku ora dapur golek-golek leputing liyan. Nanging sekabeh kang tak aturake marang Sendhun mau, kahanan kang nyata wani gondel. Mulanipun kakang matur golek-golek ya oleh Siadi nyalahke Pandhawa kok ora swandhe nyang Praja Ngastina kuwi. Monggo manut adat tata cara nggone dhewe tumraping wong kagungan perlu ngaturi tamu ngagem sedahan kuwi wis lumrah lan wis muruwat. Iya sedahan iku mau di menapa dadi liru sowane sing kagungan perlu. Yang saben tamu mundhut disewani dhewe-dhewe besok kapan rampunge lho Di. Menawa Siadi oleh nanggapi nawala mau ora linambahan rasa sing ngreget, rasa sing mung kudu memungsuhan, tak kira ora teko semono nggone Siadi nyurasa mau Di. Ora jeneng pun kakang kuwi wangi-wangan. Sangertiku Pandhawa kuwi ora nate nyepeleke nyang sapa wae kok Di. Pandhawa ki uripe ora tau pisah marang sing jeneng tata krama. Lan yang sapa wae padha ngajeni. Mula kababare bareng duwe gawe utawa kagungan perlu ya akeh sing padha nyengkuyung Di. Lah kok Siadi malah matur marang Sinuwun supaya nggagalake sedyaning para Pandhawa ki njur penemu apa to Di. Mbok ya diuwisi olehmu gawe kisruh kuwi to Di. Mesakno Sinuwun ya Di. Aja mijer mok tabrake marang lakon wae. Aja mung diduku mbok lawan warise dhewe. Terus entuk-entukamu apa to Adipati Singguni? Menggawe bapa durung kados pundi? Menawi Paduka ndaratur kula Sinuwun langkung prayogi menawi Sang Prabu tindak dhateng negari Ngamarta kemawon. Awit awal dulunipun menawi Sang Prabu mboten dhateng negari Ngamarta. Dipun kinten Sang Prabu menika mboten purun rukun kaliyan Kakang nggih. Menawi kula sampun ngantos tindak Sinuwun mindak merosot teluran Paduka ingkang Sinuwun. Lagi cawan sabdo Horka
kang sumewa kekering pasewakan kata samyonarko wong ten kirata mata pedhot king wantilan saweneh anarko tilar pandengan glesang karto marmo haniti prekso tarunaning kita usuning engkati sowan ngarsindra sari tuwongkon ing sang dwija kadya ngiwara jiwa kakak sing tiastahake wraning karyanira untuk samyom nyat rengganing prabota ora ning kadhep kumelapindo pangawening sang dwija lunging kadung malengkung katyut ing maruta manda
Pasang Kalimantan B sinambet ngilo duni linepat ning tulang mangu dumaweng tawang tuwang sinuwun kula ingkang cuman pakowan minggah ing setinggil ingkang tanpa tinimbalan saha kula ngrumaos kathah ngreh pepatan kawula maweng tuwantu kula nyuwun gunging samudra pangaksami sinuwun iya penemban ana luputmu agung pangapuraning Semarang sira sang penemban wis lenggah satopo padha bagya saksuwaning sang penemban ing ngarsaning suniki nun inggih sinuwun lulus raharja pisowan kula niskala sawangsulipun sungkem kula mugi kunjuk patuhe ingkang sinuwun kawula nuwun ingsun tampa banget ing patremaning ingsun sang penemban Mara diaki prasaja penembaniku pendhita saka ngendi lan sapa kang dadi pewaraping sang penemban nun inggih sinuwun ngaturaken genging penuwun keparengan danging jasad kawula kula menika wingking saking negari Giri Bajra ing tlatah Magadha pujangganipun sinuwun Prabu Jarasandha nami kula begawan Kumarayekti sinuwun pujangganing Prabu Jarasandha ing Malindra Giri Bajra peparap begawan Kumarayekti nun inggih sinuwun ana parigawe apa dene sang penemban sowaning ngarsaning Prabu Duryudana dina iki nun inggih sinuwun sowan kawula menika kejawi nderek tepang Angladi Wanuh ingkang langkung wigatos kula kautus ing Ratu Gusti kula supados nyuwun tulung dhumateng paduka ingkang sinuwun nyuwun tulung ing babagan apa penemban mekaten sinuwun mangke Gusti kula sinuwun Prabu Jarasandha menika badhe ngaturaken bekakak dhumateng dewa sembahanipun inggih menika pukulun Bathara Kala kanthi sarana nyembelih Ratu cacah 100 Narendra kuwandanipun badhe dipun kelopok awunipun katur sanjiwan Bathara Kala ing mangke sang Prabu Jarasandha sampun pikantuk 907 ratu kantun kirang 3 Narendra dene 3 ratu kala wau ingkang dipun padosi namung kejawi sepisan Narendra ingkang kagungan Ludira Seta kaping kalih ratu ingkang cemeng-cemani dene ing angka 3 nulinggih Narendra ingkang Kusika Seta Narendra ingkang cemeng-cemani tuwin ingkang bule kula sampun mangertos inggih menika Prabu Kresna tuwin Prabu Baladewa namung ingkang Ludira Seta kula dereng mangertos dawuhipun Gusti kula ndikaaken nyuwun muning dhumateng paduka ingkang suning Astina menika sinuwun kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosangat maning bawana ya situ kang walang ati ya situ kang ngena sing tias ya situ kang kudu kering mangkita sang penemban
menika sinten dipun tepangaken kula menika Warangka Ngastina saking Plasa Jenar nami kula Patih Sengkuni inggih Harya Suman nun inggih Raden Patih kula pun kumara yekti wonten wigantos menapa dene Raden Patih merpeki kula mugi kawuningan Peremban bilih kula minangka sesulihipun Sinuwun Prabu Duryudana atur katerangan dumateng Sang Penemban ing babagan Penemban nyuwun muninga dumateng Sinuwun kala wau. Inggih Raden Patih kados pundi? Mugi kawuningan Penemban ing Recapada menika titah ingkang sinuludira seta namung wonten kalih. Setunggal Pandhita Yaksa saking Hargabelah peparab Begawan Bagaspati namung sakmenika sampun dumugi ning seda dene ingkang tasih gesang nun inggih Narendra Ngamarta Jul Prabu Puntadewa Penemban bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon dari kincanging sang maweh gandrung sabarang kalkulu germoyak bayik waduh Raden Patih sangat ngaturaken genging penuwun kula dene Raden Patih kanthi terwaca sampun ngendikaken ingkang badhe kula padi Raden Patih ingkang menika kula nyuwun tambahing pangestu dumateng Raden Patih supados kula kelampahan mejahi Puntadewa kangge jangkeping bekakak kala wau Raden Patih Sang Penemban menawi lair batos pangudi jengandika mamrih pejahing Puntadewa nadyan jengandika mboten mundhut nanging kula dalah para anak-anak kula Kurawa badhe sabiyantu dhumateng Sang Penemban. Mangke rumiyin Raden Patih. Mengku wigatos ingkang pundi Raden Patih badhe sabiyantu ing kula. Awit nadyan ta mboten paduka biyantu. Kula sampun saged nyekapi piyambak awit kula sampun nganti siswa kula kekalih. Ingkang nami Prabu Hamsa dalah Prabu Dimbaka sawadya balanipun Raden Penemban mila kula badhe nderek sabiyantu ing tata gelar jengandika ngupadi jangkeping bekakak namung yektosipun Penemban ugi sampun sabiyantu ngenteng-ngentengi jibanipun Gusti kula sabab menapa karana Puntadewa menika mengsah bebuyutanipun sluning Stina mriki kok Penemban tajuke kayun kayuyun yaksang nata denya pepanggihan ladal nun inggih Raden Patih matur nuwun saderengipun Raden Patih inggih dawuh sami-sami Penemban sinuwun Penemban opo gandeng sampun terwaca dawuhipun Raden Patih kepareng kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu tumuli bidhal dhateng negari Ngamarta badhe nyidra pejahipun Puntadewa sinuwun iya Penemban ingsun pangka puji raharja muga lebet karya aja lali ingsun titip taklim kekadangan marang Ratu Gusti Sang Penemban nun inggih mangke tumuli badhe kula aturaken sampun sinuwun sak pengker kula mugi Sang Prabu sak kulawarga tansah mangke hayu rahayu niskala sinuwun Nersata ingsun tumling ngangulati Gusti mentah kawarni mibareng taman kang skala siki
Singuni nuwun wonten dawuh lega diasing sun dene papan tangkap marang kersaning sun nun inggih menika sampun dados kewajiban kula sinuwun kapara monggo sinuwun aduka kula dherekaken ngawat-awati lampahing pandhita kala wau ing pangajap sinambi amirsani menggah sinten kemawon para lindra ingkang sami ngestren dumateng tasakuraning Pandhawa kala wau Kangjeng sinuwun iya paman ingsun tampa pamrigane paman Pati Singuni Bapa Druna nuwun wonten dawuh pareng monggo bapa kula kanthi ngulataken bidhaling prita kala wau monggo kula dherekaken Kangjeng sinuwun Adimas Kartomarma nuwun wonten dawuh Siadi aja keri tumuli cawisna titianing sun kreta Kyai Bandang Angin bakal ingsun titi lan kabeh para kadang Kurawa Joko sinalisir saka ing parentah
wis wancine nyambut daya mutaran ning Nusantara Trisedya ana apa Bu nimbali anak waku bareng awake dhewe ditimbali dening panitia Hari Bakti Transmigrasi sing kaping 47 ing sasi tutupaning taun 97 iki Nduk aku njero kelingan jaman safari dek biyen kae yo nggih jaman safari ana tlatah Sumatera kae ya yo. Heeh. Wah, ketemu sedulur transmigrasi sing saka Jawa. Tobat. Tibake sing ana pangan ki ora mung pulo Jawa wae yo, Nduk. Buktine para sedulur transmigran malah luwih mulya penguripane tinimbang jaman isih ana Jawa biyen. Gusti Allah kuwi yen paring rejeki 1000 dalan kok yo. Kabeh kuwi mung gumantung ana pambudidayane sing arep nggayuh penguripan mau. Iya wong nyatane bareng teteken tekun para dulur sing transmigrasi ya padha tekan sediane bisa ngrasakake kamulyane nguripe. Ana sing dadi petani wis sukses isih nyambi kerajinan lan pertukangan kepara ana sing wis ana kono dadi kepala desa dadi wirausahawan apa ora hebat kuwi nggih bumi Indonesia kuwi jamrut katulistiwa kok yo wiwit saka Sabang nganti Merauke dumadi ora kurang saka 17.000 pulo wiwit pulo sing gedhe-gedhe nganti sing paling cilik pulo sing wis duwe jeneng nganti pulo sing urung duwe jeneng jembaring daratan meh 2 yuta kilometer persegi kemuraning Gusti kang semono mau yo yen bisa sing ngolah janjane ora bakal ana wong sing keluwen marga kurang pangan kok yo mula aneh menawa wektu iki sumber daya manungsa tansah ditemenake ingkang wigati kanggo ngolah bumine dhewe mau ya ya mung merga kabeh durung padha menghayati makna Bhinneka Tunggal Ika wae kok Nduk sing menghayati kaya sedulur transmigran kuwi Nduk wis darbe tekad sing surasane di mana masih tertancap bendera merah putih disitulah kami siap mengabdi nyatani ya akeh sing sukses tinimbang sing ora ya Nduk. Iya ya iya. Mula bener apa kang dadi pengendikaning Menteri Transmigrasi dan Pemukiman Perambah Hutan.
yaiku Bapak Insinyur Siswono Yudha Usada yo sing surasane 47 tahun perjalanan transmigrasi kontribusinya terhadap pembangunan nasional semakin bisa dirasakan. Iki pancen bener kabukten 10% penduduk Indonesia iki mujudake anak keturunan saka para kadang transmigran kok yo sing sekawit mung 8 yuta jiwa saiki wis dadi 20 yuta jiwa. Iya Nduk, malah ngrembakane kepara dadi desa anyar barang kuwi yo Nduk. Ora mung dadi desa anyar wae yo, malah ora kurang saka 70 panggonan transmigran sing wis dadi ibu kota kecamatan lan 9 panggonan transmigran sing wis dadi ibu kota kabupaten lho yo. Coba to apa ora hebat kuwi Nduk. Sing luwih nyenengake meneh dulur transmigran sing nyambi dadi dalang wayang kulit bareng ki ya ana ki Nduk, malah laris ki ngger. Weh iya to. Piye to? Bab nggo laris malah kuwi sok kalah lho Nduk. Ya merga informasi iki Nduk ora mokal yen Bupati Suwarjo Makmur wongkon Surakarta tlatah Jawa Tengah yaiku panjenenganing Bapak Insinyur Tejo Suminto rumangsa digugah penggalihe spontan kepengin ngirim perangkat gamelan Sri Pelok kanggo dulur transmigran mau kok Nduk. Mas Tetet arep maringi taliasi wujud gamelan yo. Iya. Iki lagi digarap dening pengrajine kok nggih. Aku melu seneng yo. Lan yo ora jeneng muka wong nyatane Suwarjo kuwi kedunge wong tukang gawe gamelan kok yo. Iya. Ya mung sayange isih ana kok nggih. Saperangan wong sing mikire mung sesaat marga mung golek cepet. Ya kanthi pikiran kemengkono mau mula ya tanpa dipetung kuwi halal apa haram mung butuhe entuk untung. Ngono ya yo. Iya. Ana desa dadi petani isin jare ora bergengsi. Njur nyerbu menyang kutha ora ketang mbuh kuwi dadi kuli apa dadi babu. Sing luwih melas meneh Nduk ora isin wani dodol lawak. Lah cilakane penganggepe masyarakat desa dheweke wis berhasil oleh usaha ana kutha. Sabab angger mudik, wah dandanane sarwa glamor. Penganggone sarwa mompyor. Celanane jin. Isih nyangking radio ngalor ngidul. Lah yo kuwi yo kendalane program transmigrasi. Dadi petani rumangsa rendah diri bareng kabur tekan kutha njur bingung arep nyambut gawe apa. Mongko butuh mangan. Njur nyambi parane yo sing cupet nalari yo njur terus dadi preman, dadi gali. Ana sing cawe wedok kabur nyang luar negeri bareng mulih nggawa bayi sing ora genah bapake. Ngono barang kuwi ya yo. Mula ya wajib syukur Nduk. Ora keliru para kadang transmigran sing niat dandani penguripane kanthi garap lemah sawahe dhewe isih nyambi dagang, dadi seniman, dadi industriawan lan liya-liyane. Kabeh mau mung gumantung ana tekad lan semangate kok yo. Lah iya. Nek digagas yo Nduk kurang wicaksana apa yo ngger pemerintah oleh mikir marang rakyate kuwi. Aja kok alesan jare wis kadung oyot kuwi alesan sing kurang ulur nalari Nduk. Kepengin transmigrasi umum ya bisa. Pengen liwat transmigrasi berbantuan ya bisa. Arep transmigrasi kanthi swakarsa mandiri malah saya luwih utama Nduk. Yang niate pengen cukup sandhange, cukup pangane lan cukup papane sejahtera panguripane. Insyaallah Gusti bakal maringi dalan nggone ngunduh rezeki ana ing lokasi pemukiman transmigrasi mau kok Nduk. Amin ya rabbal alamin yo. Aku melu ndonga lan muji
pamarintah lumantar Departemen Transmigrasi dan Pemukiman Perambah Hutan tetep dadi kegununganing rakyat kang kepengin mulya penguripane ya. Amin.